Sopo iki, Nduk? Pacarku, Bah. Merem ta awakmu, Nduk? Arek koyo ngene mbok senengi. Tapi aku seneng ya, Bah. Kodok moncrot. Kerja apa awakmu? Pengangguran, Pak. Pengangguran. Gak. Ora setuju aku karo lananganmu kondo. Tapi aku punya warisan dari orang tuaku, Pak. Aku punya mobil, punya sawah 1 hektar, punya kebun sawit. Wih, sugih ya awakmu le. Tak olehi awakmu. Dolan karo anakku. Masih rupamu koyo kodok moncrot. Tenan, Pak. Sampeyan restui aku. Ya wes kono budalo. Ojo lali mie ayam bakso.